Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bila sayanipun pada pengawasan kita akan sedaya keluarga. Dan berikan moga kita tansah aturaken syukur dan asal Gusti Allah. Pinaringan kesehatan, pinaringan pitulung, kematlanan sareng-sareng wontenipun. Kita berikan mugi-mugi sedayanipun sarengan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Monggo kita wiwiti sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-Fatihah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Syarifah syaratus Idul Kama la tadharu anwa samai illa bi syahadatil maut. Terangan punika dipun kawiti la yu'lamu qadru anwaril qulubi wal asrari illa fi ghaibil malakuti. Kama la tadharu anwarus samai illa fi sahadil qulubi. Sing babagan bab jadab niku sampun telas. Dipun boten bahas yang jadab ya. Pun bahas Pak Panji karo Pak Rodi nerangaken la yu'lamu qadrul anwaril qulub wal asrar. Dados nur ingkang manggen wonten jero manah termasuk siri-siri wonten jero ati punika niku kondhanipun utawi ingkang terkenal ingkang kenal niku boten teng alam dunya. Yang mengenal tentang ciri-ciri utawi kondhanipun para wali, kondhanipun kekasih Gusti Allah niku sing kenal nggih punika wonten
Ghaibul malakut punika alam malakut. Alam malakut niku pundi? Alam malakut niku penake omong sing kita gak eruh karena alam ini wonten alam gaib. Ayil malakutil ghaibi anna. Tegese alam malakut sing samar-samar niku gak ketok. Gak ketok niku sing ora ketok sinten ya awake dhewe. Awake dhewe sinten nggih menungsa ki gak eruh karo alam malakut. Tapi senajan gak eruh niku kita wajib iman napa mboten wajib. Sami mawon kita alam kubur ya ora karo karena napa dereng mati. Tapi jenengan yakin napa mboten alam kubur niku enten? Yakin. Alam malakut niku nggih enten. Wa alamul akhirat niku punika alam akhirat. Akhire dipun damel bedakaken. Faman amana bil ghaibi wa sya'a fi tahdibi nafsi. Sapa wong sing gelem iman. Iman iku gelem percaya karo alam ghaibi Gusti Allah. Termasuk alam malakut. Wong niku lek wis iman terus mlaku dalam arti usaha. Wa sa'a fi tahdibin nafsi terus usaha bersihake ati. Jadi umpama dipun gambaraken wong usaha bersih ati kuwi krana wong niku duwe iman. Lek wong niku ora duwe iman karo alam gaib, mesti wong ya ora gelem usaha bersih ati. Bersih ati. Umpama wong ten kaca niku kaya kacamata niku lek terus ketutupan lebu, ketutupan sembarang wis rowoger tinggi nyawang ora ketok. Tapi mengke diresiki neh tinggi nyawang malih padhang. Hati-hati kita nggih ngoten niku. Lek ora tau diresiki suwi-suwi atine buret. Hatta hasolat indahu tilkal anwaru. Lek atine gelem ngresiki krana ya iman karo alam malakut karo wau malih duwe hasil yen punika nur cahaya niku saged mirsani syahada mahaddo al-awfaro hunaka. Iku nika saged nyawang bagian-bagian kang sempurna. Alam malakut niku pripun gambaranipun pripun niku malih ngertos. Dan inggih enten wonten kitab Sirul Jamil. Enten setunggalipun amaliyah niku nek dipun waos atine iso saged resik kalangkung kali Gusti Allah dipun paringi ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah sing iso damel buka utawa nembus barang-barang sing manungsa umum niku mboten ketingal sing dipun paringi ilmu mukasyafah saged ketingal. Bahasane nggih kuwi krana tahdibin nafsi. Atine malih resik, kacane malih resik dingin nyawang ke itu. Gimana awake dhewe ngeten niki panggah nuruti hawa nafsu. Ruwe mengke ora roh alam malakut. Boten saged ningali hal-hal yang sifatnya ciri-cirinipun Gusti Allah. Tapi ruwe mengke ning dunia maya. Ning dunia apa? Maya. Jadi niku boten perlu ngresiki ati. Atine mundhak elek malah kadang mundhake ketok. Awake dhewe teng mriki ngoten mengke roh daerah waduh. Ing daerah waduh pun senajan
kita sedaya niku ten iki kabeh dilakoni lek ora ing pundi ruwe delok niku boten ngarani sanes anwaru syahadah lahad alfa gunakan untuk masuk niku ya Allah. Lek tiang-tiang ingkang kondang wonten langit, kondang wonten alam malakut iku hukum asline boten enten hubungane karo kondang wonten dunya. Enten keranten saniki niku ibaratipun menawi kita ketutupan hawa nafsu, gawe pola pikir niku dhewe. Pola pikir napa dhewe. Sapa wong kondang neng dunya, ya wong kuwi kondang neng akhirat. Itu pola pikir sing itu. Tapi ternyata boten. Datang mriki sing kondang sing asli niku bil malakut. Ngarani bahasa tembung sing penak niku pokoke kondang neng langit. Ora kondang neng dunia maya. Cuman ngeten, boten sedaya wong sing kondang neng dunia terus wonge gak kondang neng langit nggih boten. Banyak sekali orang-orang yang neng dunia niku ya kondang neng langit ya kondang. Ya enek wong sing neng dunia niku ora kondang blas, neng langit luweh ora kondang. Ya. Mungkin ada yang sing penting kondang neng langit neng dunia ora penting. Rasa kondang ora penting. Dateng kono neng dunia ya ora kondang blas, neng langit luweh ora kondang. Cuma lek patokan aslinipun wong niku sing dipenting kondang wonten malakut dalam arti dikenal kalih para malaikat. Ora dikenal YouTuber loh ya. Ora kok sing paling penting dikenalkan budhe ini boten. Dikenal karo para malaikat. Tapi lek wong sule niku biasane kena digerayah-gerayah. Nek gerayah-gerayah mbah yai sepuh riyen niku sing kondang-kondang nggih kata sing ora kondang babar blas nggih kata. Jelas napa derek. Ya niku sing diterangne wa ing kana muhanan fid dunya ghaira muqtanan bihi fiha. Wa ing kana senajan ana sapa man iku muhanan den ino-ino fid dunya ing dalem dunya ghaira muqtanan tur ora den perhatekake utawa ora diumat sapa bihi man fiha ing dalem dunya. Senajan wong-wong kawulane Gusti Allah sing digateni Gusti Allah kuwi kadang-kadang nek donya malah ora enek sing ngrumat. Kadang-kadang nek donya malah ora enek sing ngurmati babar as. Hal punika sampun dipun singgung wonten singirane Pak Panji Doro. Senajan asor tata dohire ananging mulya makom derajati karena apa wonge terkenal teng langit. Kathah kisah-kisah apunten saking Hadratus Syekh Romo Kyai Abdurrahman Wahid niku sowan teng makom. Sowan teng makomipun para wali sing rata-rata wali punika boten dirui karo wong umum, boten diziarahi kalih wong umum. Tapi Gus Dur matur iki wali iki sing terkenal neng langit. Lha kok Gus Dur kok ero? Lah Gus Dur gadah ilmu muka syafa dikabari karo Gusti Allah ketok. Amane Pak Panji niku wali sing digateni Gusti Allah enggak dirambut nang dunya.
Gusti dikabari iki lho ane Gusti Allah kok kanca-kancane sing cedhek nek diplek ya ziarah ning kono karena bener ora kondang ning donya kondang ning langit ateges ning alam malakut tapi ya awake dhewe kudu ora entuk terus melok-melok kaya Gus Dur mboten angsal itu kene kuburan ini pun dilalah kuburan lawas ke lumutan bisa lawas napa lumutan yo enek cungkupe tapi cungkupe wis bro bisa terus jenengan pengen ben kaya ketok napa ketok wong pinter melu aku nang makom ngisor wit makome sapa ya ora genah asline jaman iku makome wali itu tidak lawas banget lumute entek kaya ngene kira-kira sudah makam ini sudah 500 tahun umurnya tempone pancen makom kuwi makom ora kerumat karo leluhure blas ora tau dikirim tahlil sampai rumutan kabeh ora enek sing ngirim. Jadi ora makome wali pancen makome ora kerumat sakan rohe ora kerumat. Jadi sing angsal ngabari lek niku niki makome wali ya kudu golongane wali. Saya dipentani ya. Ya kesusu manut wong padahal nek kono roe den kene malah kono bar nang kene bar ya maca apa saesomu. Kowe kok mau duwe kesusahan jaluk nomor gak apa-apa. Karena makom iki gampang wae lho. Nomor lagi kene makom kan wae nomor. Ya malah duwe nomor bisa. Ketika Nabi ya. Jadi makalah dari punika siji nyebabne uang iku sing paling penting terkenal wonten alam malakut dalam arti kenal kali Gusti Allah duwe alam malakut dan ekonomi kuwi enek tim-tim sing bagian wong sing apik-apik kae golongane malaikat mriku ya Allah kamalatan harbi kama kaya yen to ora bertelo iki bandingane kamalatan haru kaya yen to ora bertelo Popo anwarus samai nure piro-piro langit sing langit biru sing langit donya maksudnya. Kamalatan haru as-samai illa fi sahadil mulki ane ing dalem ketinggal ing dalem alam mulki. Popo sing diarani langit waya utawi sama anwarus sama iku anwarul kawakibi nure piro-piro lintang. Neng langit enten apa? Lintang. Niku sing iso ndelok wong alam donya. Niku syarate ya pas ora udan, syarate pas ora enek mendung. Terus karo bojone ngoten. Dan duwe cita-cita dhuwur kok nyawang lintang. Kowe butuh duit pira hitungan lintang. Iku sakmu kesan orang ngitung kok tawe itu duit. Yo saking akeh yo kesel ra sida njaluk ayo akeh lintang. Padha niku wahya anwar kawakib. Nure utawa padange lintang sing ning langit kuwi sing iso ningali nggih punika ya alam donya. Illa fi sahadil mulki. Angin ing dalem ketinggalan alam mulki. Apa alam mulki ay mulkil tegese alam mulki al musyahadi kang den tingani wa huwa utai alam mulki ko alam dunya ngalam bintang di langit bisa dilihat dari dunia. Tapi orang-orang yang punya asrar, orang yang punya hati yang bersih wonten ngarsanipun Gusti Allah niku ketingali wonten alam malakut ora kena didelok saka alam
dunya ora kena didelok saka kondange wong. Iku tapi nggih. Ni khusulil munasabati. Kenapa perbandingan ngalam mulki karo ngalam malakut mung didudurne ben enek pepantesan. Enek kesetaraan ben dinyetarane. Iku sing iki setarane ning kene dan yang dunia ini setarane karo iki. Baina hadin asyain dalam antara ikilah piro-piro perkara cekap. Terus kita pertama makonahe mugi-mugi sedaya ingkang sami rawuh dipun kenal wonten alam malakut. Upama awake dhewe ora dikenal ning alam malakut, kenal karo wong sing dikenal ning alam malakut. Ojo kenal karo wong mung sing ora terkenal ning malakut. Ojo beruang guru sing kondang ning dunya tapi ora kondang wonten alam malakut. Senajan ya enek wong sing kondang ning dunya, ya kondang ning malakut. Ya enek wong sing ora kondang blas ning dunya ning malakut, ya luwih ora kondang. Ya enek wong sing asli ning dunya ora kondang blas, tempone dadi orang yang terkenal di alam malakut. Iku sing dilebokne ning singiran sing tengah kali dhewe niku. Senajan asor tata lahir ananging mulya maka derajati. Ya Allah wustanu pun-cekap. Wujudanu sama roti to'at. Pelangkam saja jadi ciri-ciri nama tadi. Wujudanu sama roti to'at ajilan. Basairul amilina biwujudil jazai alaiha ajilan. Asal dasare makalah niku. Sadèrèng niku dipun sarai ngoten niku dasare. Wujdanu samarati ta'at. Utawi nemu buahe pira-pira ngamal ta'at. Nemu pira-pira buahe ngamal ta'at. Niku jenengan pikir kali ben napa nek ngarani. Ben melok-melok mikir ngoten. Jenenge ngaji bareng-bareng ya mikir bareng mata langkah bareng-bareng. Dan keterangane Mbah Toilah nemu buahe pira-pira taat akhire jenengan mikir, taat ki enek buahe. Kenapa mboten? Padha karo pelem ya enek buahe, nanas ya enek buahe, wong wedoke ya enek macam-macam yang ngaji sing bareng. Wustanu sama roti ta'at. Nemu buahe pira-pira ngamal ta'at. Apa to sing darani nemu? Nemu neng ndi kok gayahe. Sing diarani nemu buahe ta'at niku napa wae ya utawi samarat utawa buah. Iku anwarun pira-pira nur awatikan. Tahsulu kang hasil apa alatine. Kitab-kitab hikam niku kata-kata nur niku jan paling kathah dijumpai. Mulane rata-rata nek wong niku wis bingung jenenge anak kok enek jenenge sapa? Nur Kasan, Nur Aini, Nur Laini, Nur Bidayah, wis kok akeh kok. Jenenge napa? Nur alati tahsulu fi qulubihim. Fi qulubihim ing dalem atine ngamilin utawa kang lakon. Nur yang masuk di dalam hatinya orang yang menjalankan taat. Jadi jenengan gambarne wong taat niku nek sesuai prosedur niku dikirim jenenge nur mlebu. Padha alirane setrum niku dikirim. Oleh setrume dikirim sekakele dicelekne lambune murun terus napa mboten. Tapi nek setrume ora enek sekakele jenengan celekne mati napa murun. Ya panah mati wong ora enek setrume. Dicelekne sampai peyok ya panggah mati wong tebone gak enek setrume. Ora enek sing dikirim ning atine. Waktu serok wa tasrukulan mencorong apa anwar
ala duwarihim ing atase pira-pira dohire amilin dohire wong sing duwe nur niku ya ketok mulakno enten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong niku sing atine iki ya istilahé apik niku ada bekas-bekasnya yang ada dilihat di wajah. Nyabane asal sujud. Bekas-bekas wong sujud niku model-modele ya enek tandane. Makna wong-wong Islam itu raine ketok resik. Nenek bolak-balik ngarit babar masuk pangkat resik. Ya resik apan arepe salat ya pangkat. Dadi pomo ireng ngono kaya ali-ali stigi napa. Ireng mengkilat. Ireng kena srengenge kena wudu malih mengkilat kaya watu regane lek ora tau kena wudu kaya watu puret. Dadi ya bener ireng ora enek mencorongnya blas. Jadi sepindah malih nur yang masuk di dalam hati itu juga akan membekas di dalam dohir. Sing tinggi contoh apa penak rasa ngomongne watu, ngomongne gedane. Dan karo kates. Niku lek entah rupane napa? Ijo. Niku terus dikirim sinar matahari, terus dikirim mundak tuwek-tuwek. Ujug-ujug mundak napa? Kuning. Jadi jero sing mateng niku juga ketok bisa mangkon jaba kulite mundak kuning. Nek jero jek entah kulite jaba ya ijo. Jadi maksud watashruku ala duwarihim. Yang duwe raut wajah ketok mencorong ketok wong kuwi ahli taat iku ya ketok mbok wong lumrah. Kesane nek ra digenani ngono maneh rawani ngarit wong. Aku ben ketok asare ben ketok mencorong aku tak gak sah ning sawah. Kula ning sawah malah ketok ireng kendarane wong ora ahli salat boten. Jadi wong niku mbok nyambet gaene mompong janji salate ya mompong bekas-bekas wajahnya pasti kelihatan. Wong niku mbok ayu. Ayu. Kaya sing putih niku biasane wong Cina umpamanya ini orang ngelaknya wong Cina, tapi maksudnya tinggi contoh akan wong putih rata-rata Cina. Kok wongnya gak salah. Niku putih niku ya putih napa? Lenyek napa lek. Ora tahu kesenggol banyu wudu. Jadi air wudu niku punya membuat aura tiang. Tapi kadang-kadang wong lanang niku pas ngaji nukar ini tinggi dalil lambe ora gati wong wedok marang. Wajahmu itu akan kelihatan cantik dengan air wudu. Padi ora kuat nukokne. Marep nukokne wedak ora kuat dadak dalil. Kowe ora ngaji hikam lek wajah-wajah sing ahli taat adalah mencorong dengan air wudu. Ngomongnya ora duwe duit. Wa tasyruku ala duwarihim wa taladdudilan rasulanya. Dari nur yang dikirim oleh Allah kepada hati ini menungso punika sejene membekas pada zahire wong niku ngrasakne enak nalikane nglakoni ibadah. Contone ibadah ngaji fi khali fi'liya ing dalem tingkah nglakoni taat. Saya dhewe grayah-grayah. Dhewe nek pas nglakoni taat iku krasa enak napa mboten? Tenang napa guyon to? Wong ngaji ngeten iki krasa enak napa krasa susah napa krasa pegel? Nek krasa enak
Wong niku lek enak, pomo ning warung ngoten niku nggih, biasane teko malih napa mboten? Upama masakan warung sego pecel niku enak, tandane sesuk wong sing ning warung mara neh bahasane langganan nggih napa mboten? Napa kok bolak-balik nang warunge kono, ndek ini isuk wae rono, isuk nek rono nek lah krasa enak karo daharane lho nggih. Sampeyan nek Kang Buteri ora mara bakule kuwi ora krasa enak karo daharane. Duwe ajian mbok menawa gel. Ya jenenge ajian mbok menawa. Tapi lek wa ta'ala tudibi yang fi khalifiliya niku tandane wong niku ngrasakne enak nalikane nglakoni taat. Wong niku lek nglakoni taat niku enak mesti bendina mara. Saiki rasah ngomongane adoh-adoh janji ngaji kae dhewe karo Gusti Allah dhewe rasa enak ya budal ngaji. Yen ora padha karo nek warung waduh. Sekadung langganan kono sawon mbok waduh niku lho ya parani kula nggih nate ngoten niku. Dijak rencang niku masyaallah pomo kula kan balik dhewe ora iso. Pomo didole nang kono kon balik dhewe nang sangat dalane mengkap. Yo kira ning warung prasmanan paling enak. Niku teng daerah pundi Jatino sampai waduh sampai bakule kula eling-eling nasihat. Warunge jenenge Mati mireng napa mboten? Mati moro ya kok jenengan mati. Yang bakul iwak. Iwake nek nyugone ning irik. Jadi wong-wong sing doko-doko niku ya njikuk sak piring gede, tek isine iwak ka. Kabeh lah wong kula kok disuguhi iwak. Kuwi akeh arep dipira rokok sapak ya pilih rokok. Kancane mangan rono-rono kula malah dikeleleken. Iki kok mangan jumlah niku iwak sing nek goreng goreng nila. Nila niku rine pesta penting rokok penting baturi kanca-kanca. Sing ngajak kula Mbah pas malah mboten dahar. Wis kula nyawang jenengan seneng pun melok wae. Ya Allah, pun langsung nang makolah. Sing dipun aturi wujdanu samarati taat. Buahe nglakoni taat niku dilalah lek ngoweh ajilan ing dalem dunya. Kata-kata ngajilan maknane napa ing dalem dunya, lek ajilan ing dalem akhirat. Sing gawe ngain maknane dunya, sing gawe alif maknane akhirat. Ajilan wa ajilan. Kira jenengan nate ngawani ijazah Mbah menawi lho niki jenengan nglampahi niki wonten amalan musabbaqatil asyar. Amalan pun Mbah Nabi Khidir nate ngamali napa mboten? Jadi diwaca ping 7 amalane kabeh 10 donga sing kali dhewe niku ajilan wa ajilan fid dunya wa akhirat. Ana nggih minimal nek tau mireng berarti ya tahu amane minimal tahu makmum lah ngoten mawon. Ajilan ing dalem donya kok buahe taat niku diwene ing dalem donya. Terus buahe taat kala wau nggih punika sing bentuk nur sing mlebu teng jero ati sing mencorong ya diketokne ning dohire wong sing nglakoni taat sawang ngerti ketok nyenengne. Nah nek wene teng pundi itu donya. Contoh Pak Agus niku nek sowan Mbah Yekhanan mboten nate njaluk rena-rena krana tasih nyawang nuripun teng wajahe Mbah Yekhanan mawon wis enem. Jadi karena wajah nggih mencorong atas ngeten iki wis danus samarit taat. Sing repot lae dhewe niku sing suwalike.
Jadi upama yen Pak Panji niku wis ora enek nurih blas malah urat. Apa cethuk wong niku ora seneng gur lungguh tok melok sedih. Kurang ati jagongan melok mantol. Karena wajahnya ora enek nurih bebet blas. Ajilan ing dalam dunya. Fi dunya tegese ing dalam dunya. Napa niku? Iku basyairul amilin bebungahe wong kang padha ngamal. Sepindah malih bebungah. Bebungah niku sanes bayaran. Bebungah niku maknane napa? Cacah niku lek pomong akhir tahun mesti wae kado-kado untuk bayaran jenenge apa niku? THR, tunjangan hari raya, bonus, surprise. Jadi tiang-tiang niku diwehi buahe taat. Nek nguwehne rasa enak taat diwehi wajahe ketok mencorong ning donya niku jenenge bebungahe wong sing nglampahi taat. Bukan sebuah pembalasan kudu gajine niku bebungah. Dikabari apik, dikabari apik. Kabar nopo biwujudil jazai sebab wujude pembalasan alaiya ing atase taat ajilan ing dalem akhirat. Dipun paham napa dereng? Wis pama sing diceluk Pak Panji ya. Pak Panji kuwi diwehi buahe taat, wajahe mencorong, wong apa nyawang Pak Panji atine seneng. Terus Pak Panji dhewe iki apa ngaji apa-apa bentuke taat krasa enak lek ngrasakne neng donya berarti Pak Panji dhewe bebungah sok kuwi amal ditampa karo Gusti Allah wonten akhirat. Berarti bebungah diwehi tanda sok ngamali ning akhirat dipun tampi. Jadi gajine nek nampa ning akhirat napa ning donya. Tapi tandane diwehi kabar napa derek? Diwehi. Contoh pomo ibu-ibu diwehi napa cek kosong. Lho Bu, tulisan anggone sak karepmu iki minangka bebungan. Wah, demen diwehi cek. Tapi engko lek nyairne neng akhirat. Ibu-ibu lha ora kena iki cara ning donya. Tapi men kan cek tondo bebungah nek ngamali ditampa sok caire ning akhirat. Pun kena nggih. Basairul amilin bi wujudil jazai 'alaiha ajilan ono ing akhirat. Basairu tegese pira-pira bebungah. Sing wae bebungah sapa minallahi saking Gusti Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah ajilatan ing dalem donya. Bebungah ing dalem donya. Diwehi kabar biwujudil jazai sebab wujude pembalasan alaiya ing atase taat fid daril akhirati ing dalem ngalam akhirat. Wa inna lan satuhune taat iku makbulatun den trima indallahi ana ngersane Gusti Allah. Singkat sami rawuh ditantik. Panjenengan upama wiritan terus ngamal sedekah ngaji barangkali jenis taat wonten ngarsanipun Gusti Allah ditampa teng akhirat. Neng donya diwehi bebungah niku pun marem napa dereng? Pun marem nggih. Nek dereng marem jenengan gawe dhewe. Diwalik mawon. Gusti kula pilih diwehi pembalasan wonten donya senajan ning akhirat ora entuk apa-apa.
Dilalah ning donya ya ora entuk apa-apa, ning akhirat ngelawus pisan. Iku mesti janjeni karo Gusti Allah wal akhiratu khairul laka minal ula. Lan iki ngaji ngene iki hubungane kan kalih wong iman. Hubungane kalih wong iman, tapi nek wong nuruti hawa nafsu mesti pengen betok dhisik. Ibu-ibu nek arisan pengen betok dhisik napa keri dhewe. Dhewe wani ngepyo. Roh butuhe wis teko. Ya Allah. Tapi nek marahi hikam, toto wong iki diwehi kabar, kok wis matur suwun ning donya iki bapak iso ngaji, awas sehat, ati penak, iso mentek teko akhir duwe iman husnul khotimah, wis rezeki sing luar biasa. Kuwi nek wong duwe iman ngoten niku. Tapi nek nuruti hawa nafsu ki wong hawa nafsu ki hawane kemrungsung. Hawane napa? Kemrungsung. Mana Dewi ini sanjang dengan rutina malam Sabtu. Ini saja ini disyuting ini kudu apa? Nanti ini kudu bangga standar. Karena dunia maya sedang tidak baik-baik. Ya Allah, wong arep ngelokne ya dunia maya. Wong arep ngelem ya dunia maya kabeh. Wong arep keplorot ya gara-gara dunia maya, kondang dadaan ya dunia maya. Ya napa mboten nek pengen kondang dadaan gampang. Ibu-ibu ini kan joget kok tanah tok nek kondang. Kuwi nek kan puteri nggih saya nyuting ya. Mesti ndang napa lek ngarani kan apa apa nek ngarani. Pokoke sing delok niku kuwi kok sendang jutaan. Tapi nek jumlah ngaji ngeten iki ya sing delok 100 nek wis alhamdulillah. Ya sing delok ya jumlah Pak Panji ya balik. Ya wis ngene iki ngaji mbok disyuting ra disyuting ora entuk berpindah dari rel yang sudah ditentukan. Ya napa boten? Ya wis benes. Jadi kudu standaritas mawon. Kudu manut dawuh Syekh atau kita. Karena dunia sedang tidak baik-baik saja. Ya Allah, inna makbulatun indallah. Isni kuwa ning donya kiwe berbunga, atine krasa penak, wiritan krasa ya nyaman. Terus niku terus diwehne ning donya sudah merupakan berbunga. Iki lho tandhamu sok ning akhirat amalmu ditampa, kena dibedhok. Jadi belajar ibu-ibu, kalau apa-apa rebutan bedok ini makanya nengbu. Jadi bawa di sana, jenengan ingkang bedok bu, boten pulau wingke mawon jenengan damel riyen mawon. Padahal wis butuh tapi pada ngaji ning kampung dadak ngomong ajilan. Ngomong pangkat jaluk bedok nang gede. Ning ngene. Niki bedokane sedoso juta nggih, krungu kabar sedoso juta kula pun marem tok mboten tampi bedhok mboten napa-napa kula bedhok wingke dewe pangkat kelingan itu mawon ajilan wa ajilan. Ning donya kuwi dhewe berbunga wis cukup, bedhokan manggene neng pengenah nggih. Ya Allah, wong berbunga niku mawon masyaallah bedhokan luar biasa. Wa inna satune ta'atikum maghfiratun indallah Allah. Ana ing ngersanipun Gusti Allah niku kanggene para kekasih Gusti Allah. Diwehi kabar ngamalmu tak tampa niku lumrah mati sakalku. Urun wis dikabari ngamalmu tak tampa wis rasa susah. Sesuk kowe mati ya mesti nggih. Nek jajal awake dhewe. Panji ngamal jenengan dipun tampi becing pecah buruk. Kula dereng rabi malih. Ya betul. Oh tingkatane
wali niku sembalung sungsum sembarange plus wonten ngasanipun Gusti Allah. Awake dhewe ning lambe bener ning ati bakal selewah. Nggih napa mboten? Ning lambe bener ning ati selewah. Sing ruwet ning lambe selewah ning ati selewah. Lah piye nek ngaji diulang-alik kok ning lambe tok wis selewah. Wa kota-kota mana teman-teman wis dingin apa hadama kena arti dakoli yang dalam sandinge dawuhipun bayi musone man wajada samrata amali ajilan wa dalilun ala wujudil qabul itu sampun dipun nate dipun aturaken wonten ajeng dawuhipun bayi musone man wajada samrata amali ajilan wa dalilun ala wujudil qabul wong niku nek ngamali ning donya niku ditampa wonten ngasanipun Gusti Allah diwehi tandha enek buahe niku tandha sok ngamali ditampa wonten ngasanipun Gusti Allah. Ya bayi sing ngamali ketampa ya kowe tok. Ketoke teng pundi Bu? Wong niku sing ngamali ketampa niku ketoke teng pundi? Teng sabare. Teng pundi? Sabare niku wis nunjukne nek ketoke ngamal ditampa. Jadi begitu nampa kabar ngamal panjenengan ditampa niku mbok wis delok wong wis sabar mawon kula wis demen nampa kabar saking Gusti Allah. Wujudul qabul. Karena makanan langsung mancane ana apa? Karena makanan semangsane ana kelakuan iku yufamu dan paham min hadza saking ikilah hikmah ana amala sedune ngamal iku kon yakun terkadang ana ngamal because jazai karena sejo pembalasan terus ngomongnya fakta ngomongnya hakikat ngomongnya faktane wong urip ibadah wonten alam dunya. Faktane kadang kot yakunu likostil jasa. Terkadang kita niku ngamal niku memang sejane golek pembalasan. Bahasane benak kita ngamal taat memang golek ganjaran. Bahasane wong nyambut gawe pancen kerja niku ben dibayar. Ngaji ben dibayar, salat ben dibayar, ngopeni anak ben dibayar, ngladeni bojo ben dibayar. Untunge sing kita sedaya sing bab niku insyaallah mboten pernah mengharap pembalasan. Nggih napa mboten? Ibu-ibu ngeketne kopi sing lanang njaluk dibayar napa mboten? Ibu-ibu yang ngeketne kopi niku ben 5.000 ngoten ate napa mboten? Ya, jenengan unjuk sing lanang urung nyambet gawe wis dikene kopi niku tujuane jenengan belas memang tidak njaluk balasan saking sing lanang. Sing lanang nggih ngoten nyambet gawe kethok ringkel isuk teko sore kabeh diwehne sing wedok. Ngoten napa mboten Bu? Jenengan mboten roh nek dingengeh ning nggon suara kethok bumbu. Kula dudohi simpenane wong lanang niku ning jerone kethuk. Enten yatra kalih atus sing diweni jenengan atau sing nuwempe demet nek jero kethuk. Niku wong lanang ya ora bakal njaluk bayaran. Kelas ngopeni keluarga. Nggih napa mboten? Ngopeni anak ya ikhlas. Nyambut gawe ikhlas kudune ngaji ya ikhlas malah angel dhewe ngaji lho kadang malah kadang ngamale api-api wong nyambut gawe niku lho karena wis terbukti wis teruji wong wedok-wedok niku ngopeni mboke ngopeni bojone ngedusi anake nate napa mboten bukan ngedusi bapake jenengan ngedusi bojone niku mboten nate nggih wong wedok ngedusi bojone mboten nate. Padahal ganjarane gedhe. Nggih niku wekdal jenengan cobi ngedusi sing lanang nggih.
ganjarane ben mundak ndakeh sing nang lek lho ayo gawe sing nang dusi ombo anggap aku stroke iki ngalaman ya niku pun teruji ibu-ibu bapak-bapak ngopeni keluarga wis teruji tidak mengharap balasan lho kadang ngaji niku lho malah angel jadi kiai ini kok angel tenan nah ini terus ngomong ngaji piye iki kok blong-blongan ngono ruwet seneni Gusti Gusti Allah kok kalah karo wong manjing. Wong manjing iki ngopeni bojo, ngopeni anake los-losan wani kok. Wa ana ulan setuhune ya Allah aman iku mamdukul den puji-puji. Dafa mengkono lan sapa bayi musunem zalikan mengkono mafhum bikoni kelan dawe bayi musunem. Musunem ndang genah nih. Kadang-kadang wong niku ngamal krana minta pembalasan. Karo Mbah Hasan langsung ditenggel di pilek ngarani. Komlek ngelek ini langsung ndang rokno napa-napa. Tunduk poin. Langsung delek nih. Kowe kok wani-wani men salat kok golek ngene. Kowe wani-wani men wirid kok ngenteni sugih lara sugih ra sida wirid. Kowe kok wani-wani men sedekah endi jareke nek sedekah dibalekne 10 tak enteni yo ora enek sing Mbah. Niku langsung di tokno niki kalih Mbah Musa. Kowe iki pernah apa? Kowe posisimu apa karo Gusti kok wani taat golek pembahasan. Kowe lho piye? Kaifa tatlubul iwado niku sindiran yang paling pedas. Kaifa niku dalam arti piye ceritane? Ketemu nalar kondi. Bahasanya kok goblok menteng ya orang kok nang ngene bahasane wong Jawa kowe kok goblok menteng wong ngamal kok njaluk balesan kanggone Gusti Allah apa rumasane kowe ning ngene Gusti Allah hitunganmu manjing jadi nek wong manjing niku golek entuk bayaran pantes napa mboten pantes pancen wong niate nang wong manjing sing dijingi ya pancen butuh terus nama benar, Pak Panji duwe sawah 2 hektar nandur pari, arepe Daud dhewe kuat nama benar. Nah akhirnya golek wong tukang Daud, wong nandur, niku hitunge mancing karena Pak Panji dhewe ya ora iso nandhangi. Sing nyambut gawe ya dibayar, sing bayar sing duwe sawah. Nah awake dhewe karo Gusti Allah posisine ngoten. Gusti Allah ora butuh apa. Pokoknya kok kowe kok mancing ning meh Gusti Allah, kok Gusti Allah ki kurang. Tapi dipun paham nggih. Maksudnya dhewe niku mau salat, ngaji, sedekah ben los ngoten. Nyangati ben mak blong memang kula pengen nglampahi taat, taat kula sing nulung nggih Gusti Allah. Napa sing kula sedekah nggih saking Gusti Allah. Alhamdulillah saged wangsul wonten ngasanipun Gusti Allah, saking Gusti Allah, wangsul nang Gusti Allah. Kaifa hale kepriye tatlu bulu sapa sira niki wadin ing urupan utawa ijolan utawa pembalasan utawa bayaran piye ceritane kowe taat kok golek bayaran ayil jazaa tegese pembalasan ala amalin ing atase ngamal huwa kang utawi Gusti Allah iku mutasaddiqun kata-katane damel mutasaddiq sedekah iku mutasaddiqun ya Allah nyodaqahake bi kelawan amal alaika ing atase sira Pak Panji wong kowe iki ngaji kuwi krana kawelasane Gusti Allah disodakoi karo Gusti Allah uripmu ben kena digawe ngaji. Lek karo Gusti Allah dhewe enggak diwehi sedekah ben iso ngaji, ya ora iso ngaji babar blas. Aja meneh ngaji ora iso salat, ora iso sedekah, ya ora iso sembarang kalir bentuke taat. Iku sing wonten kata-kata di mana sing jero la haula wala quwata illa billah. Dhewe ora iso ngamal taat, ora iso terhindar saking kemaksiatan,
lek ora ditulung Gusti Allah. Saged dipun paham nggih. Inna hada khairul laik. Inna hada tegese setune ikilah tolak utawa golek. Iku khairul laik bener-bener ora patut. Kowe taat nang Gusti Allah terus njaluk balesan, njaluk gaji, njaluk sembarang kalir niku benar-benar enggak layak. Mingka saking sira. Posisine enggak layake ning ndi li anal insana karena sedune manungsa iku layak ora numprih sapa si insan aljazain pembalasan utawa upah minal ghairi saking wong liya illa ida fa'ala ing tatkala ning lakon sapa insan ma'ahu ing dalem sartane wae fitlan ing penggawean yang bukan bagi apa naf'uhu manfaate fitlan ngawadza dikal ghair ing atase mangkon-mangkon wong. Kenapa kok gak patut? Karena menungso niku mestine ora golek balesan nanggone wong liya kecuali nek pancen awake dhewe nglakoni sebuah pekerjaan sing wong liya sing kita lakokaken kerjaan ini ku memang butuh kemanfaatan saking awake dhewe. Dan sampai naik tinggi ngukur wong mancing karo awake dhewe berhak nagih bayarane mancing pancen juragane kala wau ora iso nandhangi dhewe. Berarti apa sing kita lakoni duwe manfaat ning gone juragan. Saged dipun tampi napa mboten? Nek kita nglampahi ngaji, nglampahi salat, kuwi manfaat teng Gusti Allah napa mboten? Pun jelas nggih. Awake dhewe ngaji ora manfaati ning Gusti Allah. Awake dhewe sedekah sampai akeh ora manfaati ning Gusti Allah. Sholat sampai sedina ping pira rakaat yo ora enek manfaate ning Gusti Allah. Mula aja njaluk bayaran ning Gusti Allah. Kok kowe ora dibutuhne. Ya kok ngoten enten perintah salat, kowe iki diperintahke krana Gusti Allah welas. Ketipun tapi napa mboten? Nek Gusti Allah welas sampai ora diene perintah, ora enek kabar, ora pengen ibadah ning aku. Ngene-ngene carane kowe manut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ku yo duwe wakil-wakil sing jenenge warasatil anbiya. Manut para ulama, manut kitab-kitab sing tuturane ning Kanjeng Nabi, contone kitab Hikam. Nek ono niku mboten krana Gusti Allah butuh. Mafkudun iku mafkudun dan sepeka ing dalam kene di anak krana sedune manfaat kan amali di anak kan amali krana sedune manfaat mengkono-mengkono amal iku antun bani alaika ing atase sira la ala rabbi ran atase Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kabeh ngamal kita sedaya kembali kepada kita sendiri. Saged dipun paham nggih? Kita gelem ngaji bali nggih ning kita piyambak malih ngertos piye carane nyembah Gusti Allah. Kita sedekah yo bali ning kita piyambak karena Gusti Allah matur sapa wong gelem sedekah maka bakal dibalekne tikel matikel. Niku bali ning kita napa Gusti Allah? Ning kita piyambak. Ni ana karena sedene Gusti Allah iku ghaniyun maha ora butuh utawa iku ghaniyun sumugih to maknane ora butuh angka saking sira. Kita niku malah sing butuh Gusti Allah. Wa an amalika lan saking pira-pira ngamal sira Gusti Allah ora butuh ngamalmu. Gusti Allah ora butuh taatmu. Ya ora wedi karo maksiatmu. Apunten. Jadi upama enek wong sak muneng, sak pundi, sak kecamatan, sak kabupaten, sak Indonesia, sak dunya ora gelem salat kabeh, Gusti Allah susah napa mboten? Sing susah sinten? Ya dhewe. Mula nomong kelenek dunya ki dihukum bencana rena-rena kuwi asine ya polahe kita dhewe.
ngapunten enten barang-barang niku sing malati. Nek nyekel HP utawa nyekel apa bahaya nek barang sing malati. Siji aja pisan maidu ulama. Aja pisan maidu wong tuwa, aja pisan maidu guru. Kuwi engko iso dadi ghadabe Gusti Allah. Mulane iki kalau sanjane kok sampai dunia maya nggak baik-baik saja, alamat dunia ini arepe goncang. Singkirane wong-wong ya. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini goncang, akale jungkir. Apa terus? Ya, nek bapak ya akan jungkirnya karena keblinger niku syukur muni syukur jelas. Karo bahaya sepuh barang sembrono. Sembrono niku mungkin sing duka merangger wong sing sembrono tok. Jadi musibah niku pukul rata. Upami tengah iki sing elek Pak Panji yo kabeh sing teko niku biasane katut. Contohnya, enek wong entut sing mampu wong loro kok kabeh. Kabeh yang mampu entut. Ya Allah, mugi-mugi kita termasuk yang sing ngati-ngati Allah. Dalam arti ngati-ngati wis ora usah melu reno dipahami mawon sikap iki mugi-mugi dados penerang hati hingga kita sedaya dipun selamataken saking fitnah donya. Penahipun alam kubur sampai penahipun akhirat tiba tekakan di diri. Wakamaan al-jazaan kaya itu tetap setuhune pembalasan iku yang kuno ono apa jazaan amal iku amal ing atase ngamal. Ya kuno ono apa jazaan atau pembalasan itu kenapa malih anasik ing atase temenan kaya ikhlas tegese ikhlas fi ing dalem ngamal. Bahkan sampai upama kita niku ngamali ikhlas murni resik tenang bahwa ijazah iku wae laik panggah ora patut. Mbok awake dhewe ngamali sembarang ikhlas takon gaji panggah ora patut. Jelas napa derek? Terus kita sembarang ngamal ibadah ora usah nakoni napa? Gaji wiritan sing penting wiritan. Ngaji sing penting ngaji, sedekah sing penting sedekah. Ora usah tanteni 5 dina kok ya enek wonge mara gentirene to ora usah wis genah ngaji iki. Nek kita sedekah wonten mawon rasa. Lah iya. Kono kowe ora mikir ya ben kek wong wae ilmu. Tak eling-eling ya 5 kilo. Buasan aku mampu kok malah wonge gak mara. Kebacut, sing kebacut ya sing awake dhewe niku wae. Nek wis sedekah 5 kilo ya wis alhamdulillah karo Gusti Allah diwehi kesempatan sedekah. Sok pembalasanipun teng ngendi? Teng akhirat, tapi teng donya diwehi bebunga. Lah bebungae Gusti Allah wis kliwat-kliwat. Jenengan sedekah ono 5 kilo. Bendina anak yang benar, alhamdulillah. Awak je sedekah 100.000, diwehi bebungah awak sehat, alhamdulillah. Lepas ora sehat malah ngentekne sak. Nggih napa mboten? Jadi ora usah takut rono-rono rek. Pokoke alhamdulillah. Gusti kula panjenengan wae kesempatan syukur bagi akhirnya tembe akhirnya diwehi tondo bebungah ning dunya. Amal niku diwehi tondo bebungah niku oleh arep ditampa niku enek tandane. Tandane napa? Krasa nyaman nglakoni ibadah utawi krasa ladat. Ngaji penak, sedekah penak, ning masjid penak, Quranan penak, sembarang taat krasa penak, alhamdulillah. Wa ka'utari Gusti Allah iku muhtihi paring hadiah Sidkin kalau ilaika maring sira wa ambaro lan nembungake sapa mbah musonep
Bitasodduki kelawan tembung tasodduk wa ihda ilan tembung ihda. Apa maknane tanbihan krana ngelingake alama ing atase barang dukira kang den tutur apa wa utawi madukir. Iku anadzalikan amali ing sedune mengkono-mengkono ngamal wal ikhlasi lan ikhlas wi ing dalem ngamal iku lam yakun ora ono apa zalika amal illa limanfaatika angin iku krana manfaat sira. Patolakul iwati mongko utawi golek urupan utawa golek ijol utawa golek bayaran wal jazailan pembalasan kita nalikane mengkono-mengkono ala dalika ngatasi mengkono-mengkono ngamal fi ghayatil kubhi ing dalem katoke ana bayar rina. Gawe dhewe tokan takon di balasane Gusti Allah, endi lak kewiritan endi ketoke kuwi tempone malah justru itulah orang yang sangat elek tur nemen. Walidalan karena ikilah taklil atau alasan saudara miwiti sapa Mbah Musnad al-kalama ing dawuh bi kaifa. Mulakno ki Mbah Musnad dawuhe diawali kelawan lafaz kaifa alih kaya apa. Suwi kena membuat makna sing jero. Piye ceritane? Piye kok goblok ngono maknane akeh. Al-mufidatika maidai lil istifham mana istifham amri paham at-ta'ajubi kang bangsa gawake kowe kok ngumune tenanan. Kowe kok ngumune goblokmu kok kliwat ngono mana. Tapi kan krana ngono dari kamari dari kamasi mari mengkono sifat wastamana maka ake sapa bae sunnah lado sedekah ing tembung sedekah fil amali ing dalem pira-pira amal al-dhahirati kang pertelo wal hadiyah lan tembung hadiah fisik ing dalem temenan aladi kang wa kang utai aladi iku minal amali saking pira-pira amal al-batinati kang batin wa alaina iku ing atase sidkin madar qabulin utawi hubungane madarul qabul amali utawi hubungane katrimane pira-pira ngamal al-dhahirati kang berteno isyaran krana merohake pita bayuni hima kelawan perbedaan ngamal dhahir lan ngamal batin isyarofi ing dalem mulyane kata bayuni sedekah kaya perbedaane sedekah wal hadiah lan hadiah wa inna ulama mongko sedune kang kawitan iku yusadu den sejauh pihak kelawan ulah sapa al-fuqara wong fakir. Sing jenenge wong pertama sedekah niku mesti arahe ning wong fakir. As-sadaqatu lil fuqara. Gusti Allah sedekah dumateng kita ya wis pas. Sedekah napa iso ngamal apik wasaniyata. Lan kang kaping pindho rupane hadiah. Al-agniya sapa al-agniya wong sugih fatadana ide ngoe hadiah berarti akan nggone kanca. Fatadana mongkon nuduhake apa saniyah ana syarafil muda. Ing atase mongane wong kang dihadiahi ilahi. Sapa ini wong kang den hadiah kaumun wallahu alam bisawab. Bisa kita pahami berbeda di kembali dulu karena Gusti Allah saya tambahkan memberikan terus ngaji kita amin Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Akhirul qawli hadza wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Aku besok
Beijing satu. Rutinan hasbunallah mangke dan itu para